li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim lana bil khair, amin. Amma ba'd. Alhamdulillah, para hadirin hadirat rahimakumullah, kula kali panjenengan tasih diparingi kesehatan panjang umur kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi dengan kula kali panjenengan bersyukur dengan senantiasa melaksanakan akan perintah-perintah Allah, dengan menjauhi akan larangan-larangan Allah, yang juga termasuk berkat kula kali panjenengan dugi ingkang majelis ilmu kados ngeten, kula kali panjenengan diampuni segala akan dosa-dosanya, dan amal kula kali panjenengan ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan penting mugi niku kula kali panjenengan diparingi rezeki anak putu keluarga ingkang soleh solehah takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan pembahasan kita at-targhib wa tarhib sampai pada babul istinza. Wa qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala bi 'ulumihi wa nafa'ana bihi wa amadana fid dharain amin. Babul istinja'i ila anqal at-tarhib min 'adami al-istinza'i min al-bail wa ghairihi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, bahwasanya diriwayatkan dugi sahabat Abi Hurairah bahwasanya kanjeng Nabi niku bersabda, mengapunten niki beliau cerita nggih, anak sahabat Abi Hurairah ini cerita, kunna namshi ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam famararna ala qabraini faqama, bahwasanya suatu ketika kami pernah berjalan bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tiba-tiba Rasulullah niku mandek. Faqumna ma'ahu faja'ala lahu yatabayyaru hatta ra'ada kumma qamisihi. Faqulna ma laka ya Rasulullah? Faqala ama tasma'una ma asma'u. Ketika Kanjeng Nabi ngadeg berhenti, maka para sahabat juga berhenti bersama Nabi. Kemudian tampak di wajah Kanjeng Nabi niku wonten berubah nggih. Berubah niku kaya seakan kaya wedi nggih. Sampai saking kaya wedi dan dasarnya niku nggih, sampai niki gamise niki kelihatan akan lek dredeg ngoten lho, bergetar nggih Kanjeng Nabi. Kemudian para sahabat tanya, apa yang terjadi wahai Rasulullah? Wonten napa jenengan ya Rasulullah? Napa panjenengan wahai Nabi? Kemudian dijawab Kanjeng Nabi, ama tasma'una ma asma'. Apa sampeyan kabeh iki ora ero apa sing tak krungu? Apa sampeyan gak krungu apa sing tak krungu? Fakulna, maka para sahabat jawab, wa madzaka ya Nabi Allah? Napa niku? Napa sing panjenengan mirengaken Kanjeng Nabi? Qala hadani rajulani yu'adzibani fi quburihima adzaban syadidan fi dzambin hayyinin. Dijawab kali Kanjeng Nabi iki lho, bahwasanya dek kene dek jero kuburan iki ana wong loro sing lagi diazab karo Allah Subhanahu wa taala dengan azab yang sangat pedih. Fi dzambin hayyinin, merga krana dosa sing diremehno. Napa niki maksude ngremehno suatu dosa? Dosa niku dianggap cilik, kaya ora diperhitungno kalian Allah. Walah wong dosa cilik kok. Dadi diremehaken. Dan ternyata di dalam kubur tersebut dua orang tersebut ternyata diazab dengan azab yang pedih. Qulna, maka para sahabat niki takon malih,
fi madzalika ya Rasulullah. Dalam hal apa itu ya Rasulullah? Mereka diazab karena apa? Dosa nopo niku? Qala kana ahaduhuma la yastanzihu minal baul. Terus kanjeng Nabi niki kedah diperhatikan nggih, bahwasanya di antara mereka, salah satu di antara mereka itu adalah la yastanzihu minal baul, tidak mensucikan dirinya, tidak beristinja ketika telah selesai melakukan akan kencing. Mari nguyu iku enggak wawe, basa Jawane ora wawe. Ada di sini disebutkan layan tahi, maksudnya wawe sak enake dhewe, sak karepe. Ora nganggo cara agama. Pokoke dikipat-kipatno moro mari. Niku lek jaler nggih. Lek jaler, lek perempuan nggih sami mawon, tapi niki Rasulullah kisahnya dua orang laki-laki. Lek mugi-mugi ibu-ibu lek misale wawe sampai tuntas. Nah niki karena meremehkan ngoyo ora wawe nggih, tiyang niki akhirnya disiksa nemen kalian Allah Subhanahu wa taala kubdela. Kanjeng Nabi niku pirsa krungu sampai bantreng ngoten, sampai Nabi niku tumut ajri melok wedi pisan. Wa kana al-akharu yu'dhin nasa bilisanihi wa yamshi bainahum bin namimah. Lek sing sitoke, nah niki lek wau niku akeh-akeh pancen wong nyepelekno ngoyo. Lek sing sitok iki apa? Wong menungso sing sijine sing disiksa iki man senengane gleleng kampung ae. Tapi senengane mbek adu domba. Adu domba awu-awu nyebar gosip. Nah niki tapi kebetulan wong lanang, tapi biasanya niki hobine napa tiyang estri. Hati-hati nih ibu, keliling kampung tapi nyebar wah ya hati nih gosip, gak ruang lo, kon ketinggalan, kurono maneh, gak ruang, kon jarene winginane yo, mbek yu sapa iku dikenekno dikonono, padahal yo ajane mungkin gak ngono maksudnya, akhirnya diplesetno, disalahpahamno, akhirnya sing diceritani melok pegel. Sing pegel diceritakno meneh liyane. Aduh domba dua wawu. Nah niki ten kuburan disiksa dengan siksaan yang tadi. Nah makanya kedah hati-hati. Kemudian apa? Fada'a bijaridataini min jara'idin nakhli faja'ala fi kulli qabrin wahidatan. Kemudian Nabi niki berdoa sembari mengenakan pelepah kurma. Kali jopo pelepah kurma kali donga. Kemudian pelepah kurma niki sing terlayu niki didongaaken kali Nabi. Kemudian pelepah kurma niki dicepkan ten kuburane dhewe-dhewe. Sing sitoke dikek siji, sing sitoke dikek siji. Niki pelepah kurma yang masih muda. Qulna wa hal yanfa'uhum dzalik. Kemudian sahabat takon dalam Nabi kok ngono. Kok ana kurma jopo karo Nabi didongakno ora diencepno. Ya Rasulullah, ngoten niku napa wonten manfaate sih? Ora sahabat taklek. Ini ki hadise nggih. Mungkin dijelaskan. Qala na'am. Iya, ono manfaate. Yukhaffafu anhuma madama radbatain. Ini bisa meringankan akan azab mereka berdua di dalam kuburnya madama radbatain. Semumpung batang kurma ini masih basah. Golek sing enom sing masih basah dicepno. Nah niki napa dengan harapan apa ketika batang kurma ini masih muda masih napa bisa meringankan akan siksa. Soalnya mari didongakno dengan harapan iki mang batang kurma dongakno sing dan jero kuburan gak disiksa, meringankan siksa. Makanya kula kali panjenengan iki
Mestilah lek ana nek kuburan niku dipasangi napa niku? Biasane niku sing cukul nek kuburan niku lho maksudnya. Deodendron napa-napa ngoten lho pokoke wis jenenge kemang-kemangan wis dicepi. Nggih sembojo niku kembange. Maksudnya iki sing urip niku lho. Biasane niku napa pace napa-napa dicepaken kuburan nggih dengan harapan kali ditungaaken semumpung ini masih hidup ya Allah sik teles semoga bisa meringankan akan siksa penghuni akan kubur. Lah kali biasanya lek Jumat Legi dugi ten kuburan niku kali nyirami kembang nggih. Niku kembange lak sik teles apa meneh dikum banyu. Wah, apa meneh disemprot-seprit awet iki gilape teles niki. Niku napa? Niki hadise kias. Lek singen ten zamane Kanjeng Nabi mboten wonten mawar melati semuanya indah, mboten wonten. Nggih pelepah kurma niku. Berhubung ten Indonesia niki kuwatah produksi mawar melati napa malih. Kembang sundel napa-napa niku sing wangi-wangi nggih. Nah, maksudnya ngoten. Semumpung masih basah, mugi-mugi penghuni kubur ingkang diparingi kembang niku wau saged diringanaken akan siksane. Terus mboten bid'ah. Engko bid'ah kuburan dikembangi. Eman-eman kok digawe ndak omah hiasan tak nggih makane ndak omah boten. Niki kias mawon. Lah misale lho iki pados pelepah kurma ndi? Mosok nate impor tok arah kono. Nggih. Mboten wonten, mboten saged kangelan dijual. Pelepah kurma muda bisa untuk meringankan siksa kubur diimpor. Wah ini malah bisnis agama. Mboten usah didamel ruwet. Pokoknya nek ono kembang tanduran apa teles apa sesuk urip encepno bismillah ya Allah ringankan siksa penghuni kubur wis dadi atau tuku kembang saken dua dan sing bisa. Suket saged sak sapa. Lek iku wis gak usah ditandur sujane wis kubur dhewe lek suket iki. Maksudku ini sing niati ngono. Aja jarno wis aja disambangi kuburane mae wis akeh sukete ya. Ana sing ndongono lho napa diwakili suket. Astagfirullahaladzim. Nah, sing dodol kembang iki biasane mak-mak kuwek saken mbek dodol kembang. Jenengan tuh masih kalian Sutanto mboten napa-napa kembang cek Pak. Cek paling mawar apa niku wis sararep ditabur. Nah, niku napa? Bisa meningkatkan akan siksa. Terus berragu-ragu. Tuku kate nang kuburan tuku kembang oleh enggak? Tak tabur kembang oleh. Kenapa? Dan juga kali air mungkin sunai itu dengan air bawa air dari rumah atau mulai misal wonten wis boten napa-napa kembang tok niku. Kemudian apa? Wa qala sallallahu alaihi wasallam ittaqul mala'inat thalathata. Qila mal mala'inu thalathatu ya Rasulullah. Kanjeng Nabi dawuh tenan situne. Para sahabatku, wedya sampeyan kabeh iku ndek tiga tempat yang bisa menyebabkan akan laknatnya Allah. Di tiga tempat yang bisa menyebabkan akan laknat. Sahabat nang napa niku ya Rasulullah? Qala an yaquda ahadukum fi dhillin yastadillu bihi. Yang pertama, yaitu sampeyan niku an yaquda asline buang hajat nih. Buang hajat di tempat yang mana tempat tersebut adalah rimbun nomor rindang yang biasa dibuat tempat orang-orang untuk berteduh. Nah, ini pertama mboten angsal. Lek misalnya kate buang hajat, mbuh iku nang BAB ataupun pipis nggih, niku pun ten sembarangan tempat. Lek misalnya imam go dalam suatu perjalanan, go dalam keadaan di mana mboten wonten kamar mandi atau toilet nggih. Niku nggih masuk ngono lek pas pipis yo delok.
Ojo iman tibakno padahal isore wit ndek kono mang ono korsine iki. Kursi digawe golongan wong itu lho, atau gerdu misalnya. Biasanya digawe niup wong. Rimbun ana wite, wakre ndek isore wit ngono mang ora langsung itik. Ah niki jenengan ngale garing wong sing niup ndek kono oleh barokah sampean. Masya Allah, ya bener opo kira wong-wong ngawut iki. Boten angsal niku haram. Soalnya nopo mengganggu manusia yang lain dolim. Wong yang kayak yupan kok digawe mana? Itu salah tempat gitu. Pados tempat yang jauh dari tempat untuk berteduh. Atau misalnya betul karena kursi ini, tapi nggak itu memang biasa kayak yupan wong lek udan atau misalnya pas kate nopo golek motor itu loh, ikan motor. Ngoyo dek kono geng yupan. Pas udan ngomong ngiyup, mbek ngenteni motor ngene. Barokah sapa kira? Ambune ya Allah. Lak kuwi ngoten nggih. Mboten angsal. Niku napa akhire menyebabkan tiang kados ngeten iki mau dilaknat kalian Allah. Ojo dilaknat Allah, malaikat. Dilaknat karo wong barang. Oh iki yen gak duwe adab iki misale wong sing nguyu sembarangan. Masakan iki. Kemudian apa? Yang kedua, au fi tariqin, ndek dalan. Maksudnya dalan umum sing sering dilalui wong. Nguyu ndek dalan. Kadang sering mor-mor niku sepeda, wong mek krono ngeten lho. Sing niku wis mencurigakan niku wis maro wis ngantar tek kono wis sak karep. Ah nek mengandung garing, nah mambune wis mari garing iki masalah liwat dalan. Ya Allah gak betah. Atau termasuk jalan itu jembatan layang. Jembatan layang sing tetep pundi to niki? Ten alun-alun nggih. Dugi Sarina ten alun-alun atau sing dari alun-alun menuju Sarina ini kalau jembatan gitu. Nah, jenengan lek misalnya kepingin barokah uyune tiang-tiang itu. Nah, niku teng mriku. Kula liwat nang mboten betah niku wis bisa ngelihat kene ya Allah, iki wis kok tak jalan jembatan layang iki. Lah kata semonten arek ya Allah, rada mendung ambune niku lek pas musim hujan ya. Sing nyiram Gusti Allah. Iki arek koyo sembarangan. Iki jembatan iki digawe liwate wong. Kayak nyebrang. Kalau dek kono mesti entah iku wah sapa wis ora ngerti wis. Entah wis gak ngerti. Pokoke masyaallah ambune nggih. Nah niku lek rada udan ana sing nyiram penak iki. Soalnya gak mungkin petugas napa iku taman kota biasanya nyirami kembang-kembang baru sampai ke jembatan ora mendukur nyirami bekas oyone wong-wong iki. Ya Allah mboten angsal ten dalan. Niku zalim nggih. Mendapatkan akan laknat. Hilang ora ana rahmat, ora ana barokah. Tiang sampai angsal laknat niki. Au fi naf'i ma'in atau di tempat air. Di tempat air, misalnya nopo nguyuh dek banyu sing biasa dipergunakan orang-orang pada umumnya. Misalnya nopo di tempat air Blumbang misalnya nggih. Blumbang niku lak tiyang adus ten mriku, umpama ten mriku napa mandi ten mriku nggih. Iki kok ana wong iki. Wong-wong iki cek oleh barokah kowe. Nguantar ndek ngono ya Allah, krocok-krocok wong ngali wong teko sing liyane. Adus umpama ngono ya iku wis pelok wis. Ya Allah, wonten angsal iki. Soale nggih kok ngene bahaya. Napa biasane ten belik sing wonten Blumbang iki wonten angsal ten tempat air yang mana digunakan untuk umum. Atau air yang tergenang di kados Blumbang itu tergenang walaupun lek udan maupun saged mengalir. Mboten angsal. Napa malih lek banyune mek titik diuyuhi mandhep pisan banyune. Ketera angin ngidul, sepung kidul, sang.
keterangin teko lor sing lor sing napa kidul sedang diseng-seng. Pokoknya di mana arah angin disitulah engkau mendapatkan bau-bau. Tiga tempat nih nggih, teng ngene yupan biasanya kayak nyup wong, ndek dalan umum sing sering diliwati wong dan juga apa? Air, tempat air nggih. Apa meneh air tandon tenang saya. Iki ngoyo orang pegawai. Ndek iki ngene tandon, ndek ngono cak kate sampean apa orang buka. Wah, itu kurang pegawai. Iku berarti wong niku kepengin terkenal. Wonten pepatah bul zam-zam fakurof. Lek kon kepengin terkenal, iku lho uyono sumur zam-zam. Wis terkenal kon. Sampai ngoten nek. Iki berarti lek sampai menek nang ndukure masjid golek tandon ngoyo nek kono. Niku wau tiyang rada. Kemudian apa? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innama ana lakum bimanzilatil walid u'allimukum fa idza jaa ahadukumul ghaitu fala yastaqbilil qiblah wala yastadbirha wala yastadib biyaminihi." Kanjeng Nabi dawuh, nah niki merupakan adab-adab ketika apa? Buang air. Entah air besar atau air kecil nggih, niku wonten adabe saestune. Nah niki Kanjeng Nabi dawuh, sak temene aku iki nang awakmu bimanzilatil walid. Aku iki nang awakmu kabeh para sahabatku ya umat iki. Iku koyo wong tuwa nang anake. Padha kedudukan Kanjeng Nabi nang para sahabat iku koyo wong tuwa nang anake. Makane garwanipun Kanjeng Nabi niku disebut napa? Ummul mukminin. Ibuke orang mukmin. Masih tak wis dicerai karo Nabi paribasane mboten angsal. Dirabi kali para sahabat mboten angsal haram. Soale napa? Kados ibu. Garwane Kanjeng Nabi niku sebutane ummul mukminin, ibu bagi kaum mukminin dan muslimin. Nah, Nabi niku nggih ngoten kaya wong tuwane nggih. Maka aku kon tak urui, ngoten lho Nabi. Maka aku mengajari kalian. U'allimukum, tak urui yo, tak ajari yo. Fa idza jaa ahadumul ghaitu fala yastaqbil qiblah. Lek misale sampean buang air, buang hajat, iku ojo ngadep kiblat. Iki diurui kalian Nabi, adab-adab dalam membuang hajat. Ojo ngadep kiblat. Nah, ini kemudian dijelaskan oleh para ulama, lek iku mang den nggen sing tanpa tutup. Lek tempat sing luas karena tutupe, maksudnya tak karo wong. Misale nopo? Kate buang hajat nang tengah sisa. Karena sapa-sapa gak sing ero. Cuma gak oleh ngadep kiblat soalnya gak tutupe niku. Atau ndek lapangan kalau sapa-sapa aman. Mboten angsal ngadep kiblat. Wala yastadbirha, dan juga tidak boleh membelakangi. Betul gak ngadep kiblat tapi membelakangi kiblat nggih mboten angsal. Lah misalnya kiblate nek kula ngene ora oleh ngadep ngetan. Itu kalau di tempat terbuka. Kemudian kata ulama masih boleh nggih kalau di tempat yang tertutup. Kaya napa hamam ngoten nggih, mirhat niku toilet niku angsal. Walaupun wonten tapi nggih kirang afdol mboten angsal adab-adabe dalam buang air. Nah, nanti kalau kalian panjenengan misalnya bangun omah, bangun masjid atau apa-apa yang berkaitan kali syariat niku nggih, napa malih tempat buang hajat iki jangan sampai menghadap akan kiblat ataupun membelakangi. Tenang sama, ada beriki. Lalu kadung, bisa kemana? Jadi wis kadung. Untuk kapal-kapal atau renovasi paribasan misalnya, tapi oleh afdolin. Ceket oleh masjid ku ono wong alim wong pinter. Misalnya ono tamu wong alim pinter, mau akhirnya nang kamar, nang jeding, didelok.
Karena orang kita ada gini, kok masuk gaya jeding kok kayak gini, kok masuk gaya tempat wudhu kok kayak gini, kok masuk gaya kolam, gaya apa nih bu, weso, saja butuh 2 bulan susunannya cara gawe ini kok gini. Nah ini malah, nawa nih masjid ini malah kurang haibah kurang malah. Kaison ngaturi apa ya apa, misalnya wonten sing yang ngerti. Lah sing awam ya ora ana urusan wis nguyu wudu. Nggih, kecipak-kecipak pokoke ana kolam arek cilik-cilik gak duwinan wis gak masalah. Tapi sing alim iki malikan isin nggih takmire ngono. Ah niki kedang di wonten aturane ada tata caranya yaitu diusahakan jangan sampai menghadap kiblat atau membelakanginya. Kemudian walayastati biyamini, dan janganlah menggunakan tangan kanan kalau ada kiblat, kalau membelakangi. Kemudian jangan menggunakan tangan kanan. Wawe dalam tangan kanan benar salah. Napa harap menggunakan tangan kiri. Soalnya napa sunah Kanjeng Nabi untuk hal-hal kebaikan disunahkan menggunakan tangan kanan. Lek wonten sing rusuh-rusuh ngoten niku pun wonten bagian piyambak. Nggih wonten menggunakan tangan kiri. Jangan untuk rusuh-rusuh ngono nggih tangan kanan. Wae nggih tangan kanan. Kukune dawa pisan. Kukune dawa, pas akhire wae nggih ana sing nyantol dek kukune. Marang ngono sarapan. Tapi turu buang hajat kayak tangan kanan terus ora urusan. Terus sarapan nih gak kayak sendok, maksudnya soalnya garingan nggih, garingan. Akhir ana gurih-gurihne titik ngono. Ya iku mangandung barokah dhewe ngono. Nah niku sunah adab-adabnya ketika kita buang hajat. Ini boleh, misalnya tempat tertutup masih boleh, tapi syukur-syukur afdalnya apa? Kita tetap memperhatikan adab, langsung ditutup di bawah. Wa an Mahkul qala Imam Al-Mahkuli sanjang naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubala bi abwabil masajid. Bahwasanya Sayyidina Mahkul niku nanti saja bahwasanya Kanjeng Nabi niku melarang orang itu untuk buang air kecil di pintu-pintu masjid. Duh, kok saged sih ngoten? Nggih ya, jangan mandang Masjid Darussalam niki nggih. Insyaallah mboten mau nganggur amro-amro ini teko rene kate nguyui lawangi masjid boten, insyaallah boten. Ini lek baru stres temen paling ya boten. Tapi insyaallah boten. Maksudnya nopo nek singen niku masjid Kanjeng Nabi benten kados ngeten iki. Tanah soalnya iki. Tanah pasir. Singen niku masjid saged damel ngidu. Lek misalnya salat pas wonten riya niku langsung ngidu ngeten. Set niku sunahe ngadep kiri ngeten, kiri ning ngeten lek wonten sing ganggu langsung lemah. Lah sakniki jenengan iki rusuh iki. Aslinya niku masjid niku berhubung lemah tiang-tiang ngapunten tasih awam-awam masa zaman Kanjeng Nabi sing mboten semerap niku mboten nangsal marang masjid diuyuni. Kan wonten nang cerita sing Bandung iku nggih. Nguyuh terus dilarang para sahabat. Nguyuh durung mari dilarang bubar-bubar. Wah akhire tambah ceceran sak masjid gimana kalian Nabi slow santai sih memang cekno ditutup no sih gak ngono ya itu masjid oleh barokah kabeh ngoten. Nah niku ten lawangi masjid mboten asal tapi insyaallah saat ini mboten an yubala bi abwabil masajid wa qala sallallahu alaihi wasallam idza bala ahadukum falyantur dzakarahu salata marrat. Ini kali adabnya untuk istinja nggih.
Tapi ini disebutkan dalam tiang jalan. Kalau kita setelah pipis niku kemaluannya harap dipijit 3 kali. Supaya apa? Supaya tuntas. Biasanya kan wonten sing ngendhep nggih. Wonten sing ngendhep niku lek dipijet 3 kali supaya tuntas. Lek mboten tuntas, kok kadang pas digawe rukuk ana sing metu kaya netes. Atau digawe ngadep teko sujud moro-moro ana sing netes. Nah niki malih mboten sah, batal malih. Napa malih sing biasa wis ero. Aku lek kono kuwi sing metu, iku berarti pipise mboten tuntas. Maka napa? Kalau kita istinja niki ditopang dengan kaki kiri, kemudian berdehem. Deheme niku koyo sing ngetokno riyak nggih. Sanes nguyuh karo iku koyo sampean butuh rondo liwat kalian. Mboten nggih. Tapi sing koyo wong sing watuk temenan. Dadi niki sampe nyalur nang mantun pipis ini akhirnya medal. Dadi tuntas ngoten maksudnya kesane terus berdehem atau kemudian dengan agak napa lek ngarani niku mari ndodok ora badhe kok ngadeg. Diangkat titik kesane napa? Kesane tuntas. Nah, mengke lek misale ana sing duwe kadang niku penyakit nigowan. Kula pun ngoten Ustaz. Kok mboten tuntas-tuntas. Mengke kula paringi lebih detail malih. Tapi ini ngapun tentang majelis kuliah ada dibahas tuntas temenan itu kok sak bentuk-bentuke malah rada repot iki. Niki lek misale wonten di antara para hadirin iki sing kula kok rasane maksudnya wis dehem, maksudnya wis rada ngangkat titik ndodok moro diangkat titik sik pancet karo sing metu coba dicek. Kuwatir niku mau nggih was-was di setan. Setan itu nggih bermain ten mriku kaya-kaya wong niku akhirnya krasa metu sisa-sisa air pipis. Makanya sunahnya sing kula pas ketika taklim ten guru kula Ustaz atau Ilal Jayanto niku pas bahas fikih niki, maka sunah ten tempate pakaian niki napa lek ngarane ya? Tempate pakaian iki. Terus sempak lah terus sesuai. Niku diciprati kali bae. Apa kula harus metu akhirnya iso ngilangi was-was iki mang sing metu kudu pipis wong imam tak ciprati dhewe kok wis aman salat dengan aman enak lek dadi napa lek sing ono was-wase ngoten mau diciprati kali banyu titik nggih aja digrojok terus sampeyan nang sarung ngeplek arek iki mari ngompo kaya apa sih rek wis terus diciprati mawon ciprati terus aja digrojok nih. Nah, itu salah satu adab kiat-kiat ketika kita beristinja. Nah, ini supaya tuntas. Ini pakaian ada beberapa yang belum sangat tuntas. Nah, akhirnya was-was turun imam. Biasanya jadi imam karena wonten penyakit kados ngeten iki wau. Akhirnya wonten turun tadi imam. Kuwatir lek ono sisa imam ono netes. Saderenge kula lanjutaken wonten pertanyaan. Kalau ambeien itu Ustaz, kamu juga membatalkan. Ambeien keluar waktu kita sholat. Nggih. Ambeien berarti sering keluar darah sampean. Ambeien itu kan kalau misalnya tidak berat itu kan cuma lorong tapi nggak sampai keluar darah. Keluar daging kan Oleh daging kok tidak apa-apa, pokoknya nggak keluar darah. Tapi misalnya kalau ada sampai parah kemudian keluar darah, maka ini harus disumbat. Terus ngeten. Ketika mau sholat dibersihkan, disucikan, wudu dibersihkan, disucikan, kemudian bersihkan, disucikan, disumpat. Kali kapas ataupun tisu ataupun apa yang bisa menyumpet untuk sementara. Kemudian baru age-age sholat. Nah, age-age sholat. Boten angsal, boten jarak ingkang dangu. Misalnya terus mundi, wis ero, iki gene netes ae. Itu juga berlaku pada salisil baul. Lain misalnya uang duwe penyakit anyang-anyangan metu pipis terus gitu. Sami dengan orang ambeien itu yang sampai keluar darah, pasir atau apa ya. Itu sami. Ketika menyumpet dan mensucikannya, ketika cedek ate waktune sholat. Ate waktune sholat tok.
Gak oleh misalnya zuhur jam 12 misal. Jam 11 siap-siap mboten asal. Harus ketika pada azan siap-siap dibersihkan, wudu, disumpet, ya dalam keadaan suci sholat. Nggak boleh, harus disumpet, azan, kepada koncoy, bro ini sih bro, apa? Iku ono mie ayam enak, ayo mangan sih, mangan mie ayam dhisik, najis buatan asal. Harus langsung apa? Fauron segera, mantep disucikan, dibersihkan, wudu, langsung sholat. Buatan asal bisa pilihan. Nah, ini syarat untuk orang yang penyakit seperti itu, kita waksir sampai menetes atau dari nggih pun disumpeti netes boten menapa. Nggih pancen penyakit, nggih pancen penyakit. Soalnya pokoknya agi-agi kuwi nang salat. Terus harus sering ganti ini. Iya, Sabunnya harus sering ganti gitu. Kan disumpeti. Ya semisal kan seperti kita kan nggak tahu tetap keluar, bisa tembus. Terus itu sudah mampu. Pokoknya seketika itu juga. Kalau di luar itu sudah. Setelah sholat itu sudah oke selesai. Terus kita sholat lagi, ini kan nggak bisa dipakai gitu. Ya. Iya, ya najis. Tapi tidak ada yang namanya netes. Pokoknya disumpeti mari gitu. Mari. Atau misalnya seniman salsul bolikuman, ya kemaluannya disumpeti pisan. Tapi untuk saat itu juga. Misalnya disumpeti terus saat arek itu ongkep. Itu kan kalau basir itu kan otomatis baunya kan keluar. Kalau keluar otomatis darahnya keluar. Nah baunya ini kan nggak apa ini. Napa? Mboten nomor apa? Banyak penyakit. Ya pokoknya disumpeti niku wae lho. Memakai ada yang apa niku? Entah niku tisu kapas atau apapun untuk nyumpet sementara. Nah, ngoten. Lah ibu-ibu insyaallah aman nggih. Mboten-mboten sing biasa netes-netes mboten nggih. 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 Wonten malih? Kita melihat Nggih. salah kiblat. Masalah kiblat. Sholat salah kiblat segera diingatkan. Apa kita tunggu dia selesai baru diingatkan biar dapat dua sholat selanjutnya gitu. Napa niku? Orang melihat orang salah kiblat. Orang ketika sholat salah kiblat. Nggih. Kita ingatkan langsung apa kita tunggu dia selesai sholat. Lek wong sholat salah kiblat, ya. Iku langsung sampean angkat jonjong gak apa-apa. Sampean angkat jonjong adepno nang kiblat. Kiblat iku ndek kene lho lek kuat. Lek kuat. Lek misale enggak ya sampean duduhi salah kiblat nek ngono. Insyaallah wong krungu langsung berubah kiblat. Tanpa harus membatalkan sholat. Iku mang soalnya kan wong iki paling salah keliru mungkin wis sebelumnya ijtihad. Sudah ijtihad. Tibano kok keliru ketika selesai misalnya lho berarti gak nek kono cak nek kono. Walah berarti salah. Ngulang. Mengkodok salah kiblat soalnya kayak. Ya maksudnya kita biarkan dulu biar saya tidak utama sholatnya dulu gitu. Oh ndak. Langsung sampean soalnya sampean wis kadung padha karo iku nemu duwe dalan sampean ngotek tak jamaah. Sampean lho iki kok salah. Cak kiblate ngono. Iya, iya sujud. Batal itu. Dikasih tanda aja gitu. Napa nih? Misalnya dia sholat katakan zuhur 4 rakaat. Ya kita datang mungkin dia sudah katakan sudah takbir atau kita rakaat kedua atau bagaimana salah kiblat kita kasih tanda gitu aja. Bisa kasih isyarat. Mboten ngerti mungkin. Karena ini katanya tok aku gak berkendaraan kok di kene nomor polisi ini loh biasanya kita jenengan nak berhenti Terus akhirnya mungkin kotor-kotor akhirnya mas ngapunten kiblatnya mereka cek nanti lupa dikasih ngomong. oke insya Allah ngerti loh aku akhir zaman ini insya Allah sholatnya tak busuk-busuk aman Iya.
Dengan orang sebelum siap 86. Di hati ini jawab siap 86 deh. Karena ini pelatih dari kalau siap 8. Nonton malih? Kalau tadi yang kencing. Nggih. Tapi kalau di sungai air mengalir enggak apa-apa ya. Mboten napa-napa. Tapi kita tetap lihat-lihat. Mengalir terus sungai ini luas apa enggak? Sungai ini nek sungai Cuwili ya. Ndek kono dulure sampean umbah-umbah. Sampean mengaliri merono dulure sampean umbah. Nguyune ndek kene. Ya. Akhirnya wongnya mbok pengen wong iki gak apa-apa rek. Oke. Dadi sak marine ngene wong umbah-umbah sampean nguyune ndek sak marine. Ya alhamdulillah memang sik nguyuh. Berarti sampe beol. Kuning-kuningnya mau liwati umbah-umbah. Iki deterjen apa sih bentuk kok ajaib. Ngoten nggih? Ngoten. Nggih pun, mungkin manfaat kita buat dunia akhirat. Ulang salam manfaat iki ngaji ini dengan wasilah mugi-mugi diakoni dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa akhiran wa fatina. Ala hadinnya wa likulli niyatin sholihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Hadza minni wa minkum wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.